Kalaruta saking kutha sang Kurukula. Arwan kon sareng dina neraka konang surem sorate tan madang kasolan ajaring purnameng kono Mastu Purama Sidam Amawi kena Mastu Purama Sidam silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisi sanding bisana sana sinawung langening wela besta maksila stantun lampahing Buddha jinantara tutara katela tetula tulat mlingrap deng marap bedya wini suda trengkang dinama dama pinarep ditameng lalata mangga tekap wasananing gewita taun renggeng para lambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang Murwengkata sedebyar dumat dinding Bayang Purwa Purwakan kondone arep tuting basa tunggang kuna ngemusu rasa yen linaras saya karaos mulat sarya hangrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsang rumangsandi Nirjalma ngilo kaca jarweh usuring aku caing carita ala becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra tarung Hyang Kartika wis kinurba darating kawasa sahari ratri angedri bawana perwateking doksina gilun gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dadung lantang karo temangkarta isin rambun toya Jawa pating krembyak daja padhang ing kutu-kutu walang katuga burununum yang burunjo daja pranan tanpa wijalan padhang terwangan senari sang Wangrenawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungging ngalingan bukir abang merngangah lamun keksayah dilat-dilato bumi saya tangu sumrup sang Wangaraka katon semeblak kanan kira ngabang ismu jenar kapurbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem to katon nuju royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinumulan kendanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu saleng kawula dasih
dene Luarsa angupaya buka karep Tegal sawahe. Anglul silur tatana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samarwangi. Sang Hyang Karkasa ya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing papan lor kidule Tanggulun. Sinaring jagat kang samya butyada rebote jor pekuwung parandene datan wonten ingkang amadhane kekuwunging praja negari ing Ndorowati. Ya praja negari ing Ndoraka. Ya sinebat praja ing Jenggala Manik. Ya winastan praja ing Jenggalapura. Apancara kinawari pambukaning kandha sareding mangke krana negari ing Ndoraka dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa Pandaya benawi tinambi ombak samudra binang langkung kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapantok urut ing Cakrawala, wane-wane cakrek ing wewising sawane nebing jurang corong kinepung nggo sirung. Kinarsa sing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri, ruwi-ruwi ron kelapa, bumi subur, pasiten mawur. Sadengate nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya. Mijil saking sendang mening tirtane. Iline pinara-para, playune tinampi wadhuk, binentung-bentung. Kinarya angelene sawah yang pategalaning Narakisma. Mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajengkaing kang sela. Sedaya tinandurang kang murakabi Pandya Bathari Sri. Anglar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan gopol wijeng kang ngrembuyung udhongane, ambik wae nganti kaya manglun pitande. Polo kependhem, polo kesimar, polo gumantung. Sadotan kuciwa sinawi tukulan kang mawa kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka. Lamun siang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang kuwi nancing palang. Labet tepe saking tindak Durjana Juti. Samya sayuk seka kati akaring uring nusa bangsa. Tuwin negari Ndoraka. Wana ngimbangi gunung anggung rengsa nglestani run tumurun arah tumrah. Sadya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamonta tinaliti. Sampun samya sameting sesanggeman sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya. Winada widwanane moman sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan jati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari ing Ndoraka nalika semana lagi manjing marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir jinawi Gemah Ripah Kartatata Turta Raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuwi turtatu kuncarane turta kasusuring manca praja. Lah sinenta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari Ndoraka wenange Raden ucapna dosa namane Sang Nata. Dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Danardana, ya Padmanaba, ya Wisnumurti, ya Narayana. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggongan jejekaken kautaman risak juga lenggah madyaning dampar cana datan mantra-mantra sipating Bathara. Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu angejawantah diwaning kabagyan binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis ketinggal manggu ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil pacara ing Prabon kawis tinggal pepandir kagung kang samya semewa yayah roping samudra ing daratan. Datan kanton piswanipun Sang Hyang Weneng tetungguling praja negaring Jenggalapura miwasan janing para kadang ingkang sampun ketinggal caket dening Romangarsa nenggih senopatine negari Ndoraka. Satring sewela bumi ing lesan para ing garba ruci kekasih Sang Raden Arya Setyaki
ya Raden Tambak Yuda, ya Raden Yuyudana, ya Raden Singa Mulanjaya, ya Raden Wresniwira, ya sinebat Raden Bima Kunding. Mangruk miring Sang Yakara kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel arep pepet pipit para sasat atau pandhenggul tatan posela laber sekathing marose bayang jawi ambluda gendera rerentek umbul-umbul kekiterangan danu yayah imondeng mangsa labu payu megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbah ngrangat jahe tingaraning mangsa katiga parandene ketinggal nidhem jinematening pasewakan negaring Dwaraka. Najan godhongan datana ngobah samirana datana rumampa kabyarsa mung unggil swaraning mradangga miwah pangling maranggana sikrumun wae pandikan daduk manggul jeneng pandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna Tampirawi punata mandurik kang dereng kababaring lisan.
sapati sun milik ati Sritinon ning pasewakan busana maneka warna sepak puspeteng udyono yang mansrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran ki lasisiring radet wimbo kekana mrek kadya pengma
Rata Ando Onggo Saparan mangambar kongas Niwang Sukmana mangadiluwi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengkota dhisik Dimas Setyaki kadangipun Kakang sira ingsun piji caket denira mangersa pekenira Dimas Setyaki singa mulang jaya padha kanthi rahaja sapraptane Siyadi Setyaki lunamit pasang Kalimantabi dina bina ngeloduni dumawang tawang towang linepat ning tolak manu lun mangke Koko Prabu kepareng patukan Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndorowati amiji dhumateng wisanipun ingkang raying garba ruji kepareng ingkang raying swela bumi wilujeng wisawan kula mboten manggelangan setunggal punapa Koko Prabu anggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa patukan Kanjeng Koko Prabu namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pepodo patukan Kanjeng Koko Prabu ya Setyaki tak tampa ora let pangestuning pun Kakang wae tampanana kawula niki sampun kula pundhia karya jimat paripin dayana ing kasantosan Setyaki wonten timbalan sowanmu ora kelawan Kakang Udawa ana ngendi nika kula aturi midhangetaken Kakang Udawa tawa obat wonten dhuwur nika awit boten tumut sibu piyambakipun milih dagang wala patih ana pasewakan ora melu jejer malah tawa obat hai namung titip sungkem wonten ngarsa watu Gusinipun iya tak tampa tiba sepadha-padha prayogakna Dimas Setyaki lho niki sampun boten kirang prayogi Koko Prabu nun mangke Koko Prabu kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura rawuh wonten Prajanegari ing Ndorowati Koko Prabu Baladewa sarwa paduka ingkang rayipun Dangardana ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu Ngorwaya loro jagat Patindra Jaladewagu Yayi Prabu Ndorowati ya sekawit pun Kakang Prapta ana ngersani Siyadi sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndaraka pambagya raharja wis tak tampa Yayi Prabu raharja sowanipun Kakang ora ana alangan suwiji apa nggonku caket ana ngersani Yayi Prabu Kresna ados saka Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna ya mung aku ngaturke pudya pangastawaning pun Kakang ing Mandura wae tampanana ya Kresna inggih Koko Prabu sampun sanget anggen kawula pundi kepareng kula tampyah karya Candaka Panglingga Murja mawa ana kabagyaning gesang kula mboten langkung prayoga anggen paduka lenggah Kresna kaya surah kurang prayoga Dimas Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ya tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Swela Bumi kawula niki sampun sanget anggen kawula pundhia karya jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kaprayogekna lenggah patukan Kanjeng Koko Prabu Baladewa Setyaki kaya surah kurang prayoga praptanipun Kakang nungresane kadangmu Ndorowati ya Yayi Prabu Ndaraka Bima Kunting nun mangke Koko Prabu damel kejot para sing manahipun inggeng arayi pun nonton Ndorowati wondene sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari Dwaraka
Sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negari ing Mandura. Ananging wekdal sakmenika Manduka Kanjeng Kaka Prabu rawuh piyambak wonten Praja Negaring Mandura utawi wonten Praja Negaring Jenggalapura. Kaka Prabu keparing ingkang rayi nyadhong dawuh nungsung mawarta rawuh padu wonten Praja Negari Ndrawati Kaka Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngrawayah Prara jagat Kresna kula wonten timbalan. Yektine praptanipun kakang iki ana ing Praja Negara Ndrawati ingkang sepisan tetinjo marang kararjane Si Adi Ndrawati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ketitik sawarsa kemungkur pun kakang sono ning Praja Negara Ndwaraka kanane loke negara Ndrawati durung kaya manggene. Wis ana lecak warsa pun kakang prapta ning Praja Negara Ndrawati. Kahanan negara Ndwaraka lha kok dadi elok kaya mangkene Kresna. Nalikane pun kakang mlebu ning wewengkon negara Ndwaraka katon dimar kencar-kencar ingkang madangi delanggung ning Praja Negara Ndwaraka. Ndak sawangkanane para kawula ning Kutagara apa dene kawula ing Karang Pradisan padha rambedak-bedake kabeh tansah maksinamatan daya dinayan suwiji-wiji mus mapan sejati midhaji bahan ingkang dinayomi dening Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, aku pengin Praja Negara Mandura kanane dadi endah kaya mangkene. Besok ana wektu ingkang lodang. Ana wektu ingkang mirunggan. Ndak suwun supayane Si Adi Ndrawati prapta ning Praja Negara Mandura, tinjonen kanane para kawulanipun Kakang. Sartane padha dangunen, sartane dawana supayane kabeh para kawula padha sengkut gumregut mbangun negara Mandura. Kresna. Ana inggih Kaka Prabu ngeslaken dawuh padu Kanjeng Kaka Prabu. Nanging semantena ingkang rayi nungsung mawarta nyadhong dawuh timbalan Maduka. Kresna wonten timbalan. Dungkap angka loro praptanipun kakang iki arep nanjeke sarta arep yenake. Babagan pawarta ingkang wis sumebar warata. Ana ing Nuswajawa pawarta binandunging Karna Wirata Mbok Bakul Sinambiwara. Pun kakang arep nyun mriksa. Pun kakang arep takon. Apa pancen wis ana tulung candra rikalungguhan iki Janaka murca saka Ngamarta? Apa Arjuna oncat saka kesatriyan Madukara? Malapun kakang uga entuk pawarta yen to kadangku Silara Ireng ya Yayi Wara Sembadra bali ana ing Praja Negara Ndwaraka. Kresna, kanan sing iki tak tanjake ngursani Sadi. Mbok menawa tumus pawarta sing pun kakang tampa, mula gage tak suwun Yayi Prabu paringa dawuh ngersanipun Kakang Mandura, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu Ngrawayah Prara jagat. Kresna, kula wonten timbalan. Bareng Yayi Prabu ndak dangu, bareng Yayi Prabu ndak takoni, bareng tak suwuni priksa babagan kahanan iki. Lah kok Sadi dadi katon rengu cawus guayane kaya mangkono. Eneng apa Kresna? Kaka Prabu, piye? Estunipun manci leres lakar kalosan mekaten pangandikanipun Padu Kanjeng Kaka Prabu. Bilih sampun wonten tigang candra kadang kula Arjuna ing Madukara nggih kadang kula pamadya Pandhawa oncat murca saking kasatriyan ing Madukara. Rikala semanten ingkang rayi ugi nampi nawala saking Yayi Prabu Puntadewa ingkang wigati kula kasuwun supados ngupadi wonten pundi dunungipun Rayi dalempun Arjuna Kaka Prabu. Nanging sampun marambah makaping-kaping ingkang rayi damel karti sampe kapados syarat srana. Setunggal kemawon dereng wonten syarat sarana ingkang keduga saged manggihaken wonten pun didunungipun kadang kula pun Mamadya Pandhawa. Jagat pangestu Kara. Kresna, kahanan sing kaya ngene iki lho aku sing mesake. Liripun kados pundi Kaka Prabu? Coba to. Janaka nggone dadi garwane Sembadra kuwi rak malah mung kedarang-darang to kahanane. Inggih liripun kados pundi? Coba penggalian petungen. Nalikane Sembadra urung diwengku dening Arjuna, nalikane Sembadra durung diwengku garwa dening Janaka. Rak ya ayem-ayem bae Sembadra ora tau ngrasake tintrim, ora tau sing jenenge nesu. Lah pun kakang mitung, pun kakang rasa
bareng Sembadra rabi karo Janaka kok mesake timen kanane Kresna. Mesake kanane loro ireng. Pendak-pendak Janaka kuwi ora tau jenak nggone mapan ing kesatrian. Pendak-pendak dina, pendak-pendak wanci mesti Janaka oncat saka kasatriyan Madukara. Tur meneh Sembadra ki wis diwayuh bola-bali. Dasare Janaka ki wong ethuk mis. Dasare Janaka ki yen to ngerti swijining wanudya mesti kapikut, mesti dipikut, mesti dipundhut karo Janaka. Perkara sing kaya mengene aku sing mesake karo Sembadra Kresna. Coba to petungan. Petungan. Sembadra ki upamane rabi karo sakliyane Janaka ora bakal kaya ngono kanane. Mergo aku ngerti, mergo pun Kakang Prisa, pun Kakang mangerteni ana wong sing luwih lahir batin nggone tresnane kelawan Wara Sembadra. Inggih. Ora kaya Janaka. Pendak-pendak sasi, pendak-pendak taun mesti lunga. Janaka ki mesti lunga 3 sasi bali seminggu ning kesatriyan, lunga meneh setahun. Setahun bali, lunga meneh 3 taun. Kuwi nggone bali ning kesatriyan ki ya ming nek ijen. Mesti bali ki nggawa wedokan lho Kresna. Perkara sing kaya mangkene iki aku sing mesake karo kadangku Lara Ireng. Mergo sak ora anane aku ki putra pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Mula aku duweni Purba Wasesa, sartane aku duweni wenang tumarap kepiye nggonku bakal ngereh kelawan adhiku Wara Sembadra. Kresna. Coba to. Janaka wis lunga udakara wis 3 sasi rikalungguhan iki. Kala mangsane wong kuwi yen to lunga wis luwih saka 3 sasi dipesthekake wae yen to wong kuwi wis mati. Teges gandeng Janaka le lunga saka Satran Madukara wis punjul saka 3 sasi malah tak pesthekake nek Janaka wis tekaning pati wis gek digawe entek sewune ngono wae Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat Koko Prabu kula nuwun sewu to. Kula aturi menggalih. Njernyatanipun Arjuna menika anggenipun nuncat saking kasatran Madukara menika mboten namung pisan kalian pindho menika. Mboten nembe sepisan menika Janaka ngoncati kesatriyan. Lho lha nek mesake to Kresna? Mesake kanane adiku. Mesake kanane adimu wedok. Mesake kanane Wara Sembadra. Nek kaya ngono kuwi apa kelakon? Arep bahagia piye coba carane nek kaya ngono kuwi? Wis matahun-tahun bangun bebrayan kok ora tahu sing jenenge Janaka ki ngopeni karo Wara Sembadra. Lho, liripun mboten nate ngopeni. Coba pendak taun, setahun ki mesti Janaka lunga nek ora 5 sasi ya 6 sasi. Malah kepara setahun utuh ora bali ning Satran Madukara. Lah saiki gagasen, saiki petungen, saiki pikiran. Kira-kira Sembadra rabi karo Burisrawa piye? Manggi rumiyin to. Sembadra menika rak mboten nandhaken raos tresna kaliyan pun Burisrawa. Kuwi rak biyen Kresna. Biyen, kuwi biyen, perkara biyen. Pun biyen aku percaya. Perkara biyen aku percaya, aku ngerti yen to Wara Sembadra kuwi ora duweni rasa tresna kelawan Yayi Burisrawa. Nanging saiki kanane kaya ngono kuwi coba petungen. Janaka ninggal karo Sembadra, Janaka oncat saka kesatriyan nganti Sembadra purik mulih ning Ndarawati iki. Coba petungen. Apa kira-kira Sembadra ki ora lara atine? Petungen apa kira-kira Sembadra ki ora mikir? Apa kira-kira Sembadra ki ora menggalih? Kira-kira nek golek liyane sing luwih pantes tinimbang Janaka kuwi, kira-kira Sembadra mikir ngono apa ora? Malah pun Kakang uga wis nampa dawuh saka Yayi Prabu Jaka Pitana yen to praptanipun Kakang iki kadhawan supayane mboyong Wara Sembadra ana ing Praja Negaring Mandaraka tak rabekke, tak dhawuhke diwengku garwa karo Yayi Burisrawa. Mergo gunane apa Kresna? Gunane apa? Gunane apa Wara Sembadra isih dadi siji karo Janaka nek Janaka wae ora mapan ing satriyan. Gunane apa? Sembadra dadi siji karo Janaka nek Janaka wae ora gatekke kalawan bojone. Janaka ora tresna karo garwane. Petungen. Mangke riyen Koko Prabu. Kula aturi menggalih bab perkawis menika. Awit anggenipun Wara Sembadra wangsul wonten negari Ndarawati menika mboten dipun sababaken awit morcanipun Arjuna. Lah terus sababe apa? Sebabe apa? Dasare apa kok Sembadra bali ning negara Ndarawati? Nek ora mergo lara atine mergo ditinggal karo Arjuna. Mergo ngene.
Janaka kuwi tak pesthekake yen to Sembadra isih diwengku dening Janaka siji mesake kanane Wara Sembadra. Mergo Sembadra tansah ditinggal karo sing lanang. Loro. Janaka kuwi nek lunga ora perkara gaya apa-apa, ning mesti nek bali mesti nggawa wong iduk meneh. Inggih, nuwun sewu. Dereng kantenan menawi Arjuna menika anggenipun oncat saking kasatriyan menika mengku suwijining wanita menika dereng kantenan. Awit kula nuwun sewu, Arjuna menika menawi kesah menika kaperang dados 3 perkawis. Ingkang sepisan Arjuna mesti nindakaken ingkang namipun Wikualdaka. Wikualdaka menika murcanipun Janaka menika mboten kok mados seneng-senenge ngati, mboten kok teges ropian-ropian anggenipun ngoncati kesatriyan, nanging Arjuna menika suwita marang sawijining brahmana. Teges ngangsu kaweruh, teges pados ngilmu, pados kaweruh guna kasantikan lan sak panunggalanipun wonten ingkang angka kalih. Payo katempuing samirana teges anggenipun Janaka oncat menika mbelani dumateng salah sawijining negari ingkang Taman Parangmuka. Lah lajeng ingkang kaping 3 kenya jinantu krama. Menika lunganipun Janaka ora kok suwita pendhita, ora kok ngayomi negara, ning lungane Janaka menika bojo. Lah, lungane Janaka saiki iki bojo kuwi. Lho dereng kantenan kok Prabu. Kantenan wae kok ora. Pun Kakang iki wis bingung, pun Kakang mesake karo kanane Wara Sembadra. Janaka ki rabi bola bali dipetung, kira-kira coba wedok kuwi mau nggawa kanugrahan apa ora. Lah rak menika tengking badhe kula aturaken. Janaka menika mengku suwijining wanita menika mboten kok gur dipun padosi enakipun menika mboten. Nanging Janaka menika dipun petung disawang. Kira-kira ana endang sapa, atmajanipun pandhita sinten? Janaka dipun naliti rumiyin sawijining wanita menika dipun naliti rumiyin kaliyan Yayi Arjuna. Kira-kira wong wedok kuwi mau nggawa kanugrahan menapa mboten. Nanging nuwun sewu. Menawi wanita menika sulistya ing warni nanging mboten nganti suwijining wahyu, suwijining kanugrahan, Arjuna ugi mboten badhe purun dhawuh suwijining wanita menika. Nanging senajan to lairipun kuciwa, sarwa sarwi kuciwa. Najan to menika mbuh menika randha, mbuh menika pun tuwa. Nanging nek menawi wanita menika mengku suwijining kanugrahan tartentu dipun wengku dening Arjuna. Jagat pangestu wayah tur jagat. Kresna wonten maring dawuh. Najan piye wae kanane Yayi. Najan kepiye wae kanane Arjuna, kepiye wae kanane Janaka. Pun Kakang baleni aturipun Kakang meneh. Pun Kakang iki wis didhawuhi dening Yayi Prabu Duryudana. Didhawuhi dening Rama Prabu ing Mandaraka uga dening Rama Prabu Salya. Yen to pun Kakang sowan ana ing kene iki bakal nglamar kelawan Wara Sembadra. Isa ora isa, saguh ora saguh, gelem ora gelem Sembadra kudu diwengku dening kadangku Yayi Burisrawa Kresna. Budaya budaya ning negeri Surah
moncar dina neraka koneng surem sorote tan madang kasoran pacaring purnameng kono dasaring mangsa kateka Pamoring sukma senusmaya Koko Prabu piye Kresna dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika padukan sing Koko Prabu tumuli kula midhanget swaraipun sangya para kawula samya cingak bilih wonten ingkang sowan mboten mangling menika maratanipun kadang kula panenggak nggih pun Werkudara wila jagat pangestu karo wayah loro jagat Kresna wonten timbalan dangunan praptane Werkudara mbok menawa wigati ingkang bakal diaturake dening kadangku Bratasena mbok menawa praptane diutus dening Yayi Prabu Puntadewa ning ati-ati tak jaluk sing ati-ati merga mesti Werkudara ngene didhawuhi dening Yayi Prabu Puntadewa mesti mengkon nglamar karo Sembadra mengarep mboyong karo Sembadra ngati-ati Sembadra wis tak pesen. Inggih, dipesen kaya napa kemawon lho paduka mriku. Dangunan Kresna. Inggih Koko Prabu kula atur nuwun Ganggang Sekeca, kaya ora kurang prayoga. Kresna. Werkudara kadangipun Kakang sakwise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi raharja sapraptane siadi. Ana ing Praja Negara Dwarawati, Werkudara wah Slitheng kakangku ya Kresna kakangku ndangu kelawan sowane Werkudara ana ing Praja Negara Dwaraka. Kresna kakangku selamat tekane Werkudara nggonku sowan ana ngersamu ora ana alangan swiji apa ado saka Rubinto durga mendhak kala sirna ya mung aku ngaturke basane Werkudara wae Tampanana Slitheng kakangku. Iya Werkudara tak tampa rawat pangestunipun Kakang Mbah Tampanana Dimas. Yo tak gegem dadake jimat prayoga nunggonmu lungguh kaya wis ora kurang prayoga nggonku sowan ana ngersane Kresna kakangku. Werkudara padha raja sapraptane Dimas Werkudara ning Praja Negara Ndrawati Bratasena. Baladewa kakangku. Ya. Wah. Salah papan kowe. Lho, salah papan lho piye? Baladewa ki mapane ning jejer Mandura. Iki jejer Negara Ndrawati. Kowe kok kelithian turut kene. Lho.
Pun Kakang iki duweni wigati ana ngersani Yayi Prabu Kresna kok aku ora entuk. Aku duwe wigati sing arep tak aturaken ngersani Yayi Prabu Ndorowati kok aku ora entuk pratane kene karepmu piye? Wah. Aku ki yo guru genahke ora sah puring-puring. Ngono wae kok sares santak. Koko Prabu mbok kula aturi sare wong Werkudara mriku pancen senenganipun srogal-srogol. Srogal-srogol kowe pun Kakang ki dayoh. Sampun. Sampun to Koko Prabu. Walah jagat pangesungkara. Bocah gitu kok wis nganyelke. Prayogakna Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga. Kakang Mas kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas. Bungkik iya. Tak tampa ora lewat pangestu kuwae tampan londo. Londo niki sampun sanget anggen kawula pundi. Mboten langkung prayogana nggih ganti nenggah arah wonten Praja Negari Ndorowati. Yo bungkik kaya wis ora kurang prayoga. Werkudara, Kresna kakangku apa? gawe kaget sotaning pun Kakang Siadi. Ana wigati apa teka suwananing Praja Negara Ndorowati? Kresna kakangku. Werkudara piye? Yektine praptaku rene aku mung arep matur. Yen to aku sejatine bingung marang kanan Praja Negara Ngamarta sing kumplang. Mergo wis ana 3 candra negara Ngamarta ditinggal dening kadangku Jlamprong ya Janaka. Malahan anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa uga padha lunga. Wah, aku bingung. Malah aku yo arep nyatakake apa pancen bener yen to adhiku Wara Sembadra bali nyang Ndorowati ana ngersani Kresna kakangku. Kresna kakangku. Ya jagat pangesungkara wayah para jagat Werkudara. Apa? Ya pancen bener. Kadangmu ya kadang Wara Sembadra wektu dina iki bali mulih ana ing Praja Negara Ndorowati. Wah. Nek ngono pancen bener pawarta sing wis tak tampa. Mergo ngene. Puntadewa entuk wangsit yen to sing padha lunga bisa timbul ana ing Praja Negara Ngamarta meneh. Janaka bakal bali nek Praja Negara Kendraprasta kalamunta. Negara Ngamarta tinunggon dening kadangku Wara Sembadra. Mula praptaku ana ing kene. Aku arep mboyong kalawan kadangku Wara Sembadra. Aku arep mboyong karo loro ireng tak gawane ning Praja Negara Ngamarta ben mengko sing padha lunga, sing padha uncat, sing padha nilar Praja Negara Kendraprasta supaya iso timbul bali meneh Kresna kakangku. Kagyate sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana ya kitu kang walangati. Ya jagat pangesungkara wayah para jagat Werkudara. Kresna kakangku piye? Wah. Bareng kowe tak dangu bab perkara iki lha kok sajak katon rengu cawus gayamu ning opo? Pun Kakang iki bingung Werkudara. Bingung lire piye? Merga rawuh Kaka Prabu Baladewa ana ing Praja Negara Ndorowati iki uga mbutuhake kelawan Wara Sembadra. Baladewa arep mboyong karo Wara Sembadra. Iya, arep dilamar. Wah. Arep dirapeke karo sapa? Kadangku Wara Sembadra bakal didhawuhake dening kadangku Yayi Burisrawa. Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen to kowe manut ature Werkudara, Sembadra ora sambuwenake ana ngersane Baladewa kakangku. Lho, prayogane? Prayogane mbok wenehke ana ngersane barep kakangku. Ana ngersaku bakal tak boyong ning negara Ngamarta merga mesake kanane Puntadewa. Mesake kanane barep kakangku. Mesake kanan Praja Negara Ngamarta sing wektu dina iki suwung kumplang ditinggal dening Panengah Pandhawa. Anak-anak Pandhawa wis ana 3 sasi padha lunga duminggat sageleme dhewe. Mula kang saka kuwi yen to kowe sing ngaku kadang karo kadang-kadangmu Pandhawa. Wah, Wara Sembadra wenehna karo Werkudara. Werkudara,
Boleh kakangku apa? Werkudara. Boleh kakangku apa? Werkudara. Menungso ora tatanan. Koko Prabu kula aturi sareh. Sareh piye? Pun kakang takon sareh-sareh sing kepiye? Nyatane Werkudara tak dangu ora Semar sing prayoga ora ngebenake ati le Semar. Werkudara nek Semar ki mbok yo sing apik. Bala dewa kakangku apa? Nek si Adi kena tak pringgake, nek si Adi manut nglawan mun kakang kowe bali wae. Bali piye? Bali wae teges kowe rasa ngayonake kelawan Wara Sembadra. Merga wektu dina iki Wara Sembadra ki wis bakal tak boyong. Wis bakal semedya tumuju semaning Prajanegara Mandaraka bakal tak jawabake karo kadangku Yayi Burisrawa. Wah, bala dewa kakangku. Praptamu ana kene kuwi. Yektine ora nayuk yani sartane ora ngepenake atine Werkudara. Lho, lire piye? Ngerti yo. Sembadra kuwi wis dadi bojone Janaka, Sembadra kuwi wis dadi garwane adhiku Arjuna. Sembadra kuwi wis dadi garwa Madukara. Wah, lah kok malah wektu dina kuwi prapta ning Prajanegara Ndorowati. Arep boyong karo Wara Sembadra, arep ora apike karo Burisrawa. Kowe ngerti kuwi bojone wong Waudu. Lho. Bojone wong kok nek ditinggal karo bojone mesti wae sing wedok duweni kalodhangan ati, sing wedok mesti duweni lodhanging manah, lodhanging pikir, lodhanging ati. Mula arep tak boyong tak dhawuhake karo kadangku Burisrawa. Bala dewa kakangku, Werkudara piye? wong arep rabi meneh iki petungane loro. Petungane loro piye? Siji wis ora tresna karo garwane, loro garwane wis ora ana, teges garwane wis mati, ya wis sedo. Wah, lah Janaka kuwi urung mati. Janaka isih tresna karo Wara Sembadra. Wara Sembadra ya semono uga isih tresna karo Janaka. Lah kok kowe delangap-delangap ucapmu. Nyatake yen to kowe arep boyong karo Wara Sembadra arep ora apik karo Burisrawa, yen to boyong kuwi mung tokon mapan ing Madura. Aku ora ngopo, ora tah dadeke perkara. Ning barang aku krungu aturmu, jarene kowe arep ngrabekke Wara Sembadra karo Burisrawa. Wah, Werkudara ora nrimake. Lho. Werkudara, tekamu ki wis kalah dhisik. Tekamu wis kalah dhisik karo tekanipun Kakang. Yen to praptamaning Prajanegara Ndorowati luwih dhisik timbang Prabu Baladewa, aku ora apa-apa. Sembadra boyongan. Sembadra boyongan atur urusan Yayi Prabu Untadewa. Gawane ning negara Indraprastha, aku ora ndadekake perkara apa. Nanging gandeng praptamu ki wis kalah dhisik karo Prabu Baladewa, mula kowe ngalah Werkudara. Ora bakal ngalah yen to durung kumlundung jagane Werkudara. Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Tapesthake bae yen to kowe ora menehke Wara Sembadra karo Werkudara. Aja takon dosa, aku ora sudi nganggep Kresna kakangku kuwi dadi pujagane Pandhawa. Aku ora sudi jlitheng kakangku kuwi tak aku kadang, aku ora sudi ngaku kadang karo kowe. Malah yen to ngasi Sembadra to wenehke karo Baladewa arep dirapeke karo Burisrawa, apa kelakon ana ratu lak geceng ndase dekonmu mlocot kuwi menungsa ora tatanan. Werkudara, aku ki kadange pambayon, aku kadange tuwa Wara Sembadra, aku duweni wewenang mlebu asesa kadangku Wara Sembadra. Lah kowe iki sapa? Kowe dudu wong duweni sambung getih karo Baladewa, kowe ora duweni sambung getih karo Wara Sembadra. Kowe dudu sapa-sapane lara ireng. Lah kok kowe arep murba asesa arep cawe-cawe perkara iki? Wah, tak takon karo kowe. Sembadra kuwi sapaku? Sembadra kuwi sapamu? Sembadra kuwi adhiku, lara ireng kuwi kadangku. Aku kadange Wara Sembadra. Sembadra kuwi adine Werkudara. Sembadra kuwi bojone Janaka. Lho, bojone ra mbiyen. Saiki ya bojone. Biyen, Saiki. biyen. Koko Prabu atur iso. Ora iso sareh, Kresna, ora iso. Perkara iku kudu tak rampungke. Wah, Kresna aja to pisah. Perkara iki arep tak rampungke. Werkudara sing sareh. Si Adi kena tak kandhani apa ora? Perkara iki ora bakal rampung yen mung dienggo gontok-gontokan. Pancen sing tangkah kuwi. Pancen sing tangkah kuwi. Merga bengi iki lakone lucu semu tur akeh gontokane Kresna. Bala dewa kakangku. Wah, kowe ngalo. Kowe ngalo. Janaka kuwi dadi bojone Sembadra. Sembadra kuwi sing bojone Janaka. Bojone rak mbiyen. Saiki Sembadra ditinggal lunga karo Janaka apa kelakon dadi bojone? Apa kaya ngono iso disebut bojone? Apa kaya ngono kuwi pantes? Janaka kuwi bola-bali minggat, bola-bali lunga, bali mesti nggawa wedokan, bali mesti nggawa wanita liya, mesake karo Wara Sembadra. Wah.
Apa kelakon ning ratu? Kepuk rujak kala ndase. Apa kelakon ana panenggih Pandhawata? Jajah nenggala. Diajane Kakang Prabu kula aturi sareh. Sampun to. Menika wonten ing masewakan, mbok sampun aja Werkudara mbok ya aja kaya ngono. Wah, kowe melu-melu sisan ratu kedosane. Ana ratu ireng lundeng. Taidak-idak. Werkudara sareh. Ora iso. Kakang Prabu sareh. Ora iso. Werkudara Ora iso. Wah, kowe ngakon aku sareh bisa mrek. Cubles kuku Pancanaka. cublesen nyo, cublesen nyo. Iki ning masewakan aja kaya mangkono. Kresna aja mbok pisah. Kakang Prabu saged sareh napa mboten? Kakang Prabu saged sareh napa mboten? Cobi to, perkawis niki kedahipun dipun rembug kanthi ati sing adem, kanthi manah ingkang tentrem, ingkang ayem. Pikiran ingkang jenjem menawi dipun penggal, dipun rembag kanthi srana kados mekaten menika benjang menapa le rampung. Coba to. Yo, penjalan menika tiyang sepuh. Werkudara aku ya tak kakon karo kowe iki jane bocah apa wong gerang? Bocah. Lho. Mula tangkah bolo dewa tajak geger ning kene. Ayo. Iso sareh ora? Saged sareh mboten Kakang Prabu? Walah. Kresna Werkudara karep ngayonake karo Wara Sembadra. Sampun to, sampun. Kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung perkaranipun menawi namung dipun damel padu, dipun damel memungsuhan. Parayoganipun sak mangke kula ingkang badhe nanting dumateng pun Wara Sembadra. Werkudara, Apa jeneng kakangku? Kakang Prabu, Piye Kresna? kula sak mangke badhe nanting dumateng Wara Sembadra. Malah sak mangke kula pesthekaken rumiyin sinten ingkang betaken dumateng pun kadang kula Wara Sembadra ingkang mbutuhke mbok kula aturi sowan piyambak wonten Praja Negari Dwarawati. Teges yen to Werkudara sing mbutuhake Wara Sembadra kuwi Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Prabu Puntadewa kedah prapta wonten Praja Negari Dwarawati. Semanten ugi Kakang Prabu Baladewa menawi ingkang betaken Wara Sembadra menika Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana kedah prapta wonten Praja Negari Dwarawati. Jaluk pamit. Jaluk pamit Kresna. Parayogane piye Setyaki? Pun kuntur kedaton mawon. Oh ngono. Nggih. Ya wis yen mangkono pun Kakang mengko ingkang bakal nanting kelawan Wara Sembadra. Oh, nggih. Niki lakone napa? Wis manuta wae karo pun Kakang. Oh, nggih. Setyaki, Wonten dawuh. gandeng kaya wis purna jejipan masewakan bubarna kang padha sipur. Ratna ngestaken dawuh. Nyun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Setyaki singa mulang jaya. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata kundurang ngedaton jelok saking dampar kusana kuwi napit gambaran gading. Kadheraken sangjaning perumban jadi manggung ketanggung saka maloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot. Kamisal saking manduri tindaknya Sang Sri Naranata sak sedyane dadi
Oh